ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فلا حول ولا قوة إلا بالله العلي. Kirawo sedaya pun kalau pengawasan kita panjang dan menika monggo sareng kawula dherekaken syukur dan asanipun Gusti Allah naringan kesehatan kesempatan ibadah. Mugi-mugi sedayanipun tansah sarengan hidayahipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Monggo kita minta sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Al-Fatihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Syarifah sanatus sudah dulu kang dipun awani makalah al-khidlan ulal khidlan. Dan menika masih bahas pentingipun kita ngaji, pentingipun kita ibadah pengasasanipun Gusti Allah. Mbok bilih tiyang gadah kesempatan tapi mboten ngginakne kesempatan punika dipun aturaken tiyang punika al-khidlanu ulal khidlan. Ino sing sainone ino. Apa ino sing sainone ino maksudnya? Ino sing sempurna kok ino. Pokoknya elek pol ngoten mawon. Al-khidlan utawa sing diarani ino wa adam taufik. Wong sing ino niku sing ora entuk pitulung, ora entuk taufik saking asanipun Gusti Allah. Wa adamu taufiki wal maunah. Ora entuk pitulung. Terus lek kanggene wong kita enten iki pitulung ugi kena disebut maunah. Tapi lek kanggene para wali maunah niku munggahe dadi karomah. Tapi lek kanggene para nabi
karomah niku munggahe dadi mukjizat. Saged dipun ya. Contoh maunah niku napa? Upamane Mbah Muaji numpak motor nang pinggir dalan. Krana ya mungkin teng omah niku enten tugas sing dereng dipun ayahi. Niku nek numpak motor niku kalih nglamun. Nglamun nek dhuwur motor. Terus motor ini duduk ora krasa nengah ora krasa pancen karo nglamun. Tapi diranah Mbah Muaji niku wirite nggih sae, ngajine nggih sae, kalih tangga tepalih nggih sae. Dilalah niku upama umume wong niku lek montore Mbah Muaji nengah terus simpangan karo tergandeng. Truk niku sing momot sing angel di rem niku lho truk. Trailer tronton. Niku kan gah ngalah lho biasane niku. Lah kok enek Mbah Muaji mundak nengah-nengah. Kira-kira umume Mbah Muaji disaruh truk tronton. Lah krana entuk mangunah entuk pitulunge Gusti Allah niku tertrontone malah medhunke aspal. Hormat kalih Mbah Muaji. Hormat kalih wong nglamun. Kula nggih nate ngalami kejadian Allah pitulung saking asanipun Gusti Allah. Wonten Lirboyo kawula ngopeni jaran. Jarane Mbah Yai Sepuh Mbah Marzuki terus dipun paringaken Mbah Idris. Terus kula sing bagian tukang ngopeni jaran itu pekate. Kalau pengajaran apa namanya? Pekate. Nah, diutus kalih Mbah Yai jarane sikile kon mek sepatu. Kon naplone. Bagian utang itu dipun paringi yatra. Pun paringi yatra napa niku. Yen nampel itu 30.000 sikil papan, dilalah susuk 10.000. Kula ning Mbah Yai niku Mbah Yai. Wis pek entar, iki kula damel jimat kula minate. Lah jaran niku lek pun ditapel gawe wesi niku lewat aspal suarane apik napa elek. Tek-tok ya bakul bakso. Lha demen akhire niku. Demen niku kula tumpaki ilene Lirboyo arah terminal baru niku. Mamane nggih biasa-biasa mawon, enak ngoten. Bahasa nenten apa bis ing kidul kok jarane malah nengah nang tengah aspal. Dipekak ora kena, dinggirne ora kena, malah nengah. Kula kaget wis langsung. Duka mati napa wis pokoke umume wong santri nek arepe ketatalan ya muni napa. Ini sebut asmani Gusti Allah. Saing-saing pokoke Allah la haula wala quwata coba wis diwaca ora teratur blas lek maca selawat. Wong nek selawat pilih maca Jawa ora teratur. Dan jenengan ibu-ibu kok pas neng pertengahan dideni pedon to kuntilanak kok maca ayat kursi ya rapal. Malah kepeo-peo. Akhirnya bis niku malah memedunke aspal. Medunke aspal akhirnya kula selamat. Jadi kendaraan-kendaraan itu malah medunke aspal kaya wedi kalih jaran kula. Aneh niku nggih. Dalam kendaraan kuwatah kok malah wedi karo jaran. Akhirnya kula diparingi selamat kapok encit ban niku mboten nate kula gawa teng aspal. Pas niku selamat lek sing kedua nggih. Iku namine napa mau. Bangsul teng makola al-khidlan kula khidlan wong sing diarani ino niku ora entuk pitulung ora entuk maunah.
nek ditambahi kulal khidlan niku sekabehane ino. Mulane nek ngarani Mbah Muaji wae ino sing sempurna. Al khidlan atam ino sing gaduh. Napa wong sing darani ino sing pol-polan? Antatafarraga minas sawagil, antatafarraga yaiku yen to kosong sapa sira minas sawagili saking pira-pira perkara kang nungkulake. Apa perkara sing nungkulake? Adunya wiyati kang bangsa donya. Gambare apa? Bi'am yakuna kelawan yen to ana iku indaka tetep ing dalem sanding sira apa ma barang yakfika kang nyukupi apa ma ing sira minat dunya saking donya. Ateges awake dhewe niki wis ora direpotne urusan ekonomi. Pamane karepe mangan ya wis enek. Jadi ora usah kerja ketuk ringkon sing nemen. Iku berarti dhewe enggak tersibukkan urusan dunia secara nemen. Rata-rata sing niki napa enten sing masalah dunia atau masalah mangan niku luwih apa sing sami rawuh enten napa mboten. Boten enten nggih, mboten saged dahar sedaya to nggih. Terus ibaratnya sing dimaksud sawahil niku lumrawa arepe mangan sampai nek orang ket isu teko sorenya bergawe ra sido mangan lumrawa mangan berarti pas-pasan niku sawahil. Lah kita sedaya kan pun penak kabeh to nggih. Apa malih wong tuwek wis diopeni anak napa malih bocah-bocah sing sekolah sing mondok wis dikirim wong tuwek kan ya penak kabeh to nggih Puna. Apa enek cah pondok kan mikir ekonomi enten apa mboten? Marek ngatung wis beres. Lah kok enek wong wis ora mikir ekonomi ngono kuwi. Kok ora gelem nyedhek wonten ngasanipun Gusti Allah. Bahasane pamocah santri yen ora mempeng lek sinau. Kuwi kena diarani kok ino sainone ino. Wong wis karek apa-apa wong wis karek madhep ngulon kon belajar ora usah mikir apa. Ade nggih ngeten sing sepuh-sepuh. Wong butuhe mangan paling sedina sewengi ya gur 3 piring. Terus napa mboten? Kan wektune tasik turah kathah. Lah kok didalah ngoten niku summa lan tetawajjal mongko nuli ora madhep sapa sira ilahi marang Gusti Allah. Lah kok wonge malah ora gelem ngaji, ora madhep ning Gusti Allah. Salat telat-telat, salat qadha-qadha. Istighoni kelawan nglakoni. Istighoni kelan lakoni bima kelawan barang kori bukan marek ake apa min hadratihi marang pengayunan Gusti Allah al-aliyati kang dhuwur. Dipun wangsuli uwong niku sing darani ino inone wong sing ekonomine wis mlaku ina tapi wong niku ora gelem nyedhek wonten ngasanipun Gusti Allah. Maknane nyedhek napa? Ya ngaji, ya salat, ya semaan Quran, ya yasinan. Intine bima yuqarribu min hadrati. Apa wae sing dadi dalane ngeparek wonten ngasanipun Gusti Allah. Lengkap nggih. Niki nek mboten dingen-ngen tenan, awake dhewe iso dadi wong ino. Mungkin kita sedaya mboten termasuk dadi wong ino. Dadi ya kudu gelem budal ngaji. Ya gelem budal jamaah. Ya kudu gelem budal deres Quran sak-sakane.
Nah, dek terus Quran ya ngenteni enek wong mati jenenge maca kul ane terus Quran pun watakilu lan sedidik apa ngawa iku ka pira-pira perkara kang ngrintangi sira sejine wong wis ora pati mikir perekonomian tur ora enek perkara sing menghambat untuk cedhek wonten ngasanipun Gusti Allah. Apa to perkara sing menghambat? Ayilati tegese perkara tamnauka kang nyegah apa alati minal istighali tamnauka kang nyegah apa alati ing sira minal istighali saking lakoni utawa ketungkul bima yuqribu bima kelawan barang yukoribu kang marakake apa mamin maulaka saking bendoro sira lek awake dhewe niku wis ora mikir ekonomi terlalu rumit gek ora enek perkara sing menghambat niku contone wonge gering napa gering utawa repot momong sing kliwat kula ndek wingi tengah wingi kula ya iki kok kaya makolah hikam. Wonge pensepuh jenenge Mbah Trimo. Iralah duwe anak cilik wis rabi. Anake telu wedok. Lah kok malah mboke mati. Bapake ora ngurusi bapake ora ngurusi mboke cilik wis mati. Berarti cah yatim pinten kabeh niku? 3. Jadi Mbah Trimo niku penggayane momong sing cilik di umur 3 bulan. Sing sitoke sing loro wis rada gedhi-gedhi. Jadi arepe ngerokok ora iso turu ning kursi karena lek ra dipangku ora iso turu. Sing sitoke lek nangis ditumpakne motor lek ora mubeng sak kesel lek mubeng ya ora gelem. Turuan niku lek arep ngaji kan ya angel. Nggih napa mboten? Karena wong ngejek repot momong putu. Niki sing sami rawuh enten napa mboten sing repot momong putu. Niki mumpung enten dispensasi lek repot ora usah kan. Tapi maksudnya repot momong putu lah karena mboke wis ninggal. Aneh sakniki niku mboke ya iki urip. Terus napa mboten? Mboke urip rabi. Napa pundi? Penggongkong ninggali anak telu diwehne mbah bae. Dilalah ora kirim. Ya, Allah ya masuk sampai ora kirim. Kirim bae sampai wis lumrah sampai rako berkotangan jere. Ngopeni putu nanti. Ya Allah. Niku upama kelendran ing dalam babagan ibadah jek entuk pangapura saking ngasanipun Gusti Allah. Tapi lek ketok awake dhewe kok gak repot kabeh to. Boten repot kabeh to nggih. Wong alasane pomnya ora ngaji. Ayas-ayasen. Napa? Ayasen ngono tok. Nyapa ora ngaji, rada gremis. Napa ora duwe mantel? Ayasen kuwi jin mlebu khidlan kula khidlan. Terus-terus ini iso dadi wong ino. Watakilu awaibuka. Ai allati tamna'uka minal istighfar bima yuqarribu min maulaka bi ayyakuna indaka. Ya yakuna kelawan yen to ana iku indaka ono dalam sanding sira. Apa ma barang yang fika kang nyukupi apa ma sira minal kuti bayane panganan kekuatan wala ma'adda iki senajan ing dalem sartane rupa. Jadi lek awake dhewe niku jek duwe beras senajan berase gorong cingkir janji bati loro telu kuwi sing diarani jek duwe kekuatan. Saged dipun tampi nggih.
Ukurane niku pokoke sesuk jek iso liwet niku berarti urung enek alasan sing iso dhewe ora ibadah ta ora ngaji. Jadi Nabi nggih rata-rata beras rong cingkir gadah napa mboten? Malah 5 kilo, malah sak, malah nek sing dikitipne ning toko. Ngono kok ora ngaji bahaya. Sumala tarhal. Wonge ora enek hambatan yang berarti. Wonge ekonomine ya mlaku, ekonomine intine sing sesuk tinggi mangan ya enek. Dilalah sumala tarhal mongko nuli ora gelem budal, ora berangkat saka sira. Ilaihi tumuju marang ngarsanipun Gusti Allah ateges ibadah. Sumala tarhal ilaihi maksude napa bil istigholi kelawan lakoni bima kelawan barang yukoribu kang marakake apa minhu marang Gusti Allah. Bahwa mongko utawi dawuh bimakna ma kelawan tetep nganggo maknane barang kobra kang sadurunge ma wa mutadhu kang sak kang utawi patrapane patrapane makna iku anaman sedurunge wong lam yakun kang ora ana iku indah tetep ing dalem sandinge man apa man barang yang kang nyukup iman minat dunia saking dunya. Bahkan alam ono sapa man iku yahtaju hajat sapa man ila takasubi marang nyambut gawe. Nyambut gawe sing abot. Wastanggonalan mongko ketungkul sapa man bi kelawan mergawe. Walam yatawajjah lan ora matur sapa man ilallahi marang Gusti Allah. Walam yaharran ora berangkat sapa man ilahi marang Gusti Allah. Palai sama kau ora ono iku ndau tetep ing dalem sanding iman apa kulal khidlani sekabehane ino bal ba'du balik setengah ino ateges nek pancen kita niku repote ing dalem babagan nyambut gawe ora kena ditinggal krana tinggi kewajiban nyukupi keluarga. Niku upama enek wong lanang ibadahe rada suda niku ora termasuk wong ina sing sempurna tapi separone ina. Saketipun Nabi nggih mulane jenengan tingali apa nenek kumpulan wis kumpulan pengajian kumpulan apa ae. Jadi sing kompak niku rata-rata wong wedok. Leres napa mboten? Budale iso luwih awak. 8 wong lanang upama teko awake wis korek lokreke. Teko wonge teko tapi awake wis lokrek. Jadi upama rada turu barang ya ora ya pantes ae pancen awake wis rada kesel. Kuwi ibarate kena tinggi njaluk ngapura ning Gusti Allah karena pancen awan mang lek nyambut gawe kesel. Lah sing diseneni Gusti Allah sing awan ora nyambut gawe kena mboten. Ya ora momong putu beras ya wis duwe ngono karek ngaji ora budal niku didukani Gusti Allah. Mulane tekone rada telat utawa ora pati ngaji, awan kudu nyambut gawe. Sing sregep ben kena tinggi alasan njaluk ngawan duwe. Jadi Nabi ya, niku sing dimaksud kullul khidlani bal ba'du. Falaisa indahu kullul khidlan bal ba'du. Wong niku ora termasuk wong ino sing nemen tapi separone ino. Tapi ini rata-rata ketoke ahli nyambut gawe sedaya nggih.
nyambet gawe yo mancing yo ngingu napa mboten iki wong aneh wong niku lek muni bahasa ngingu pahame malah ngingu ki yo ngingu pitik ngingu wedhus ngingu jarang harus ditolak baca ra kuat ngopeni kun bal ba'duhu wa kadzalik wa utawi man bukan dalika kaya mengkono-mengkono bal ba'du balik setengah ino wa utawi man iku kadzalika kaya mengkono-mengkono ulal khidlan li anna tawajjuha krana setuhune madhep ilallah marang Gusti Allah iki alasanipun. Jadi wong nek nganggur kudu ibadahe mempeng. Kok sekira ora pati mempeng kudu mempeng ibadah liyane. Rupane nyukupi keluarga. Ilallah marang Gusti Allah krana ukurane. Warahlatana. Ya warahlatana. Buddha warahmatanan Buddha ilai marang Gusti Allah iku matlubun den suprih min kafatil khalqi saking sekabehane makhluk iki jenenge modemo iki makulae li anna tawajjuha illallah wa rahlata ilaihi matlubun min kafatil khalqi krana wong bareng-bareng ibadah budalan menerngasanipun Gusti Allah bahasane ya budal ngaji ngono kuwi memang sing ngongkon Gusti Allah kek sing dikongkon kafatil khalqi kabeh makhluk sugih ya dikongkon melarat ya dikongkon pejabat dikongkon ora jabat apa-apa ya dikongkon saketipun tampi nggih sing teng keterangan tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimah. Mulane ae dhewe ngeten iki rada ayem. Mbuh nek kene paham, mbuh nek kene ora paham, mbuh melek mbuh turu kena nggugurne kewajiban Gusti kula sampun derek perintah panjenengan dipun suprihken golek ilmu niku matlubun min kafatil khalqi kabeh ora pandang bulu dikongkon sing ngongkon Gusti Allah dawe luwih jelas malih wonten Quran wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun burine dikasroh asline liya'buduni Pama khalaqtulan ora agawe ingsun Gusti Allah al jinna ing jin wal insalan menungso illa liya'budun angin namungken ngibadah wonten ngarsane ingsun Gusti Allah niku asine awake dhewe didadekne kurban napa kon ibadah dikongkon maksiat napa mboten mboten kurban ibadah ora entuk kon mikir masalah ekonomi. Asline nek perintah ngono kuwi. Kowe iki tak dadekne kur takon ibadah ning aku dawuh Gusti Allah. Kowe ora tak kongkon susah. Kowe ora tak kongkon mumet. Tapi awake dhewe niku aneh. Awake dhewe napa? Aneh sing ora dikongkon malah dilakoni sing dikongkon malah wegah nglakoni wong dikongkon ibadah malah ora ibadah dipenging mumet malah mumet karepe dhewe terus napa mboten saiki pemain ae dhewe niku contoh wong sing mumet mikir ekonomi enten napa mboten wis meh kabeh padahal kuwi ora diperintah karo Gusti Allah.
Akhirnya nek makalah sing asline niku nyindir kita sing sak sindir-sindirane sing kuat. Wong sepiro mumete mikir ekonomi, kuwi berarti sepiro wong kuwi ora percaya karo Gusti Allah. Jadi orang ngandel sesuk iki dhewe mangan iki ora pati ngandel. Wengi jam 2 malah mumet. Enten apa mboten Bu? Sing lanang lho bekas turu digugah. Pak, besok lho sing diliwat apa? Nek takon jam pinten? 2 bengi. Dan nyapa to Bu? Lah iki berasnya lho wis entek. Sing lanang nek nyawi karo minggu, jam 2 parep mangan neh. Sesuk ya dipikir sesuk. Tapi kadang wedok jam 2 bengi wis mumet tok. Akhirnya ra iso turu gara-gara mikir napa? Beras. Niku tasik barang sepele napa maneh nek arepe mantu. Arepe mantu niku malah pusate wong mumet. Nggih napa mboten? Mantu kurang setahun nek mikir saiki. So Pak, kudune iki terope dawane 200 meter, Pak. Ya kono ratan diteropi kabeh. Iku lek mikir setahun, jadi hari-hari mikir mumet mikir terop. Lah padahal sing diperintah napa? Ken ibadah. Pikiran sesuk lek mung salat piye, sesuk lek mung deres Quran piye, supaya salatmu ora kedet piye niku sing dikengken Gusti Allah. Ben bengi kudune iso ngaji, kuwi perintahnya kok malah setahun mikir no yo mbuh yo lali yo ngajari. Ngerti pun tapi ya, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wis ora kena diwah-wah. Mulane dhewe rada melarat-melarat iki sing penting ibadahe kenceng niku luwih penting. Fal wajibu. Karena ngeten mungkin jenengan bayang nih awake dhewe mati terus ditangekne saka kubur. Terus ditakoni. Jane ora sak ngenteni tangi saka kubur, tasene kuburan wis ditakoni kowe nyapa salatmu kodhok. Kowe nyapa ora iso ngaji. Lah kula niku sik mikir tumbas sawah, mikir tumbas ngeten demi kira-kira wis disampluk malaikat napa mboten? Langsung disampluk nang kuburan. Wong kowe iki diperintah pengibadah kok malah mikir tuku sawah. Fal wajibu mongko utawi kewajiban. Fal wajibu mongko utawi kewajiban. Kula waca sepindah malih fal wajibu mongko utawi kewajiban ana kuli ahadin ing atase saben-saben wong suci. Lek ing atase saben-saben wong suci iki berarti ora jamaah maksudnya. Dewe fal wajibu ala kuli ahadin. Awake dhewe nanggung dhewe. Fal wajibu sing wajib iki setiap orang ayar mia ing to mbuwah sapa ahad. Bil ngawaik ing pira-pira rintangan wasawagi lan pira-pira penggawean kang ganggu ngoten mawon khalfa dhahrihi ing dalem burine gegere ahad. Iki ketok elek kula terangne kula mangke ajeng dikomplit. Penake diterangne ora mbaji. Komplit ya bene ngoten mawon nggih. Wajibe wong niku lek enek perkara sing ngrintangi awake diarep budal ngaji, budal ibadah, budal deres Quran, budal jamaah kuwi kudu diguwat. Saketipun nawi napa mboten? Padha karo wong nandur pari, kuwi lek amrih parine tukule apik kok enek suket sing ngalang-alangi, sukete dimu napa diguwat. Pun paham nggih nek masalah pari. Nek masalah pari pun
kok enek suket ngalang-alangi parine niku lemu sukete diwatu. Mestine kok ana kegiatan sing ngalang-alangi kita ngaji kudune diwatur. Terus napa mboten? Kula ora iso ngaji gara-gara kesel ngarit umpamane. Kenapa kok kesel ngarit wong riyen wedhuse papat sakniki suwidak umpamane. Kudune ngongkon wong ngarit. Aja sampe diretne dhewe. Niku karena makale nikah mboten an yakmiya bil awaiq wasyawahil khalfadah. Penyakit kita, penyakit wong Jawa. Niku jek duwe kata-kata eman. Lek tak tandani dhewe lho jek nambah 200.000. Lek tak tandani dhewe, tapi ragane dhewe niku terbatas, umure terbatas, waktune ngaji ya terbatas, waktune sholat ya terbatas, waktune sedekah ya terbatas. Kok lek wis diujune ngalor ora iso nyapa. Terus napa mboten? Tapi mungkin Mbah Haji takon, dan kula sing ngalang-alangi putu kula papat napa putu kula buahe. Mboten ngoten. Sing niku sing dimaksud sawagil niku urusan babagan dunia sing ngalang-alangi manah kita nyedhek wonten ngasanipun Gusti Allah. Ora kok ngalang-alangi wong sugih, tapi ukuran tujuane wong sugih niku ben iso ibadah. Terus napa mboten? Kita nyambet gawe tujuannya kena tinggi sangu ibadah. Terus napa mboten Bu? Wis to panek wong ngendi pandhitakan kowe nyambet gawe mempeng ben kena tinggi sangu ibadah. Lek turah kena tinggi neng Mekah, lek panggah turah kena tuku sama. Kan nggih ngoten. Lambasan kita nyambet gawe kok malah ora iso ibadah blas. Lah niku jenenge wani. Mundak sugih mestine malah mundak penak. Terus napa mboten? Wong sugih kudune ngibadahe mundak akeh. Arep sedekah iso, arep jamaah mbok musolane adoh iso lah nyapa motore banter. Krana sugih arepe apa ngene cahyate iso krana duwite akeh. Arepe ngaji iso wong pira 20 tak golekne motor loro. Muga-muga Mbah Haji ngoten. Kok enek wong daerah Besuki arep ngaji 20 rentok kendaraan tak tukokne penter telungkas. Muga-muga bebeke ngendhog sedina papat. Bebeke sapa? Ya sagedipun tapi nggih. Pun niku kula penggal niku wis pokoke wajib awake dhewe enek alangan sing sifate ngganggu ibadah harus disingkirkan. Wa yukbilalan madhep sapa ahad ngala maulahu krana wis nyingkirne apa-apa sing menghalangi ben gampang madhep ala maulahu ing atase bendarane ahad. Termasuk probleme wong rabi. Ini ada makalah ngeri. Halakur rajul fi yadi zaujati. Termasuk rusak wong lanang yang paling menjadi penyebab adalah istrinya sendiri. Nyapa ngalang-alangi budal ibadah, ngalang-alangi sedekah, ngalang-alangi nguweni wong tua. Sing lanang arepe nguweni mboke ngene ndak delik-delik. Ben ra konangan bojo. Bojone iki apa bojone iki sakit jadi begini. Ya Allah, jangan ngaji rasa Mas. Ngaji kok ngaji aku. Ora ngaji apa? Ngaji kelon malah. Jadi niku wong lanang iso rusak gara-gara wong wedok. Tapi wong wedok sing elek. Kula yakin sing sami rawuh wong wedok sing sae. Malah nopo? Lek sing lanang panggah kemulan saru jenengan gujuk mawon. Ono pandang budal dan kelumbran
Luwe kepala rumah tangga. Wong wedok ngono berarti apik. Jadi iso nyemangati sing lanang ngaji. Nah, apa ini mumet lho Bu, sesuk sing diliwat apa urung enek. Ora usah mumet, sesuk wis diurus Gusti Allah. Wong wedok ngono ampuh nang mboten. Engko nek ngaji aku ora iso nyambet gawe sing lempeng ora iso nekoki gelang awak. Ora apa-apa, gelang karet sing penting ibadahe mong. Enek nang mboten wong wedok mending ngoten iki. Gelang karet jepret sing lanang kuwi malah ngoten. Wayu gila. Misalnya orang tahun di Semayan ya malah ora tukok nih. Arep nukok nih regane emas wis lah lang rasidon. Bayu bilalan madhep sapa akad ala maulah. Waqat gilalan teman-teman den dawake niki moto utawa penyemangat gitu. Waqat gilalan teman-teman den dawake. Siru inallahi urjan wa makasir. Wala tamtiru as-sihah fa inna tidara sihatil bitolah. Maka jenengan apal ini penting ini pomo ditulis hingga kata-kata mutiara nuwapi hingga status neng HP coba nggak munggah nih panganan tulisan karangan Syekh atau ilah siru illallah urjan wa makasiro wala tangtadiru as-syihah wa inna tidara sihata bitolah. Kenapa dereng Mbah Haji? Kula wacane diterone nggih ben iso mlebet teng jero ati. Ini wis mlebet metu neh wis biyene. Siru ilallah. Urjan wa makasira. Wala tantadiru as-sihata. Fa innam tidaras sihata. Fa innam tidaras sihati bitolatun pun cekap apa dereng ilah den dawuhake siru budalo sira kabeh budal ten pundi illallah marang pangayunane Gusti Allah jenengan pahami piyambak sing dimaksud siru ilallah berarti kita endang budal ibadah upama wonten dawuh malih nika fafiru ilallah. Jadi wong lah niku kan amalane wong napa wahidiyah niku ora kok amalane wong wahidiyah kok ya kabeh janji wong Islam mlayune ning sinten Gusti Allah. Leres napa mboten? Nek wong wahidiyah mlayu ning Gusti Allah bae diarep mlayu nyang liyane Gusti Allah mboten fafiru ilallah amalane wong Islam mlayu ning gone Gusti Allah entuk masalah apa wae njaluk ning Gusti Allah. Dan iki kata-katane siru ilallah budal ning Gusti Allah. Bahasane dhewe budal ngaji, budal salat, budal sekolah. Dalam kondisi apa? Urjan kalih pincangan. Urjan maknane napa? Pincang. Pincang niku enek secara real, enek secara maknawi. Secara real pancen sikile loro. Wong nek kenaan lancupan beraya pincang. Tapi nek Pak Roni wong kena telek ya pincang. Terus napa betul? Nek wong lho kena telek kaya pincang. Mbuh mlaku ya iso jejeg. Siru ilallah urjan. Bahasa maknawine senajan awake dhewe ya duwe masalah. Duwe masalah ekonomi, pikirane mikir sembarang itu kan maknane pincang to nggih. Utawa enek gur mikir dhewe. Mikir dhewe wong lek ra duwe bojo mikir dhewe. Padha karo pincang.
Tapi lek bayi kanan niku maknane pincang niku melarat. Pincang napa? Melarat. Karena kula nate mireng kula niku nggih pincang niku 2 tahun. Kula urip kula niku masyarakat maknane pincang niku 20 tahun, anake 12, ekonomine pas-pasan. Siru ilallah ujan kali pincangan wa maka siro lang melaku sikil, dan itu berarti tenanan. Wa maka siro lang melaku sikil kan pecah-pecah balunge. Ya Allah, kita kan panggah budal ibadah senajan sikile pecah, balunge pecah-pecah. Kayak kula manani pokoknya panggah budal senajan awake rada gembreges. Wala tang tadiru. Karena terus saya lafaz ngoten wala tang tadiru lan aja padha nunggu utawa ngenteni sira kabeh as-sihata ing enake awak. As-sihata ing awak kang waras utawa warase awak. Kowe aja duwe niat budal ngaji ngenteni awake penak, saklawase awake ora penak. Dan piye apan mang warasno apan wae budal malah gembreges. Padahal niku manane aras. Wala tang tajiru as-sihat. Wis teko kali budal ngaji, budal ibadah, ora usah ngenteni apa lek karane sajene pepak. Kok nek ngenteni sajene pepak ya bolak-balik ra ngaji no. Ora enak kopine sing kenthel, rasida aku ora enak kopine. Biasane ngene Pak Agus enak kopine mutung neh. Wala tang tadiru nang aja padha ngenti-ngenti sira kabeh as-sihata ing warase awak. Kenapa fa inang tidoro karena sedune nunggu as-sihati fa inang tidoro sihati karena nunggu warase awak iku bitolatun anggur-angguran. Bitolatun maknanya napa? Anggur-angguran. Kowe nek arep ngaji ngenteni senggahmu, ngenteni awakmu penak, kowe kok nganggur ora bakal iso ngaji. Harus diperjuangkan. Wis lumrah numpak pedah ya numpak pedah, numpak motor ya numpak motor, mlaku ya mlaku, lek perlu golek utangan ya golek. Terus sing kene dhewe kok ngerimen to Bapak, masa ngaji utang bensin ya bene wong wis simbole hujan wa makasir. Wong hal-hal sing remeh-remeh wani golek utangan kok ngaji ra wani utang. Kula mbiyen nggih makalah kula ngoten. Lah wedhe barang sing mubah-mubah kadang barang maksiat lho, kendel utang napa mboten? Niki sing sami rawuh enten sing diutang nggih barang-barang maksiat napa mboten? Jadi nggih barang maksiat sing gunane ora menyang Gusti Allah direwangi utang. Lah iki barang kanten ngapunten riyen niku zaman perang, zaman napa? Perang. Niku sampai ansal utang niku upamane sing arep duwe tuku pedang. Iki kepala panglimane Mbah Muaji. Arep budal perang. Diralah urung duwe pedang. Niku direwangi utang ansal. Tinimbang pasukane Mbah Muaji budal ra nggawa. Lho leres napa mboten? Lah mosok ora duwe duit kok mosok direwangi utang. Lah kok lek budal perang ra nggawa pedang padha karo bunuh diri. Akhire sampai sakniki niku jenenge gharib sing kena diwehi zakat. Wong sing duwe utang tapi utange dingge ibadah. Saged dipun lami napa mboten? Mbah Muaji dadi panitia masjid umpamane. Wadung bangunan wis ditata. Terus apa niku? Sing bangunan pindah material kabeh wis ditekane, panitiane kabeh tukaran selewah. Kabeh ora tanggung jawab. Karek sing tanda tangan jenenge Mbah
ditagih toko kono semen urung dibayar. Lah kanca-kanca kula njenjani janji kok. Wis niku upama nek wong-wong wehi zakat Mbah Muaji angsal krana utange dingge bangun masjid saged dipun tampi napa boten? Ora saben wong sing duwe utang disebut gharim. Kudu ditakoni yen dicek. Karena Pak Roni utangnya kathah. Pak Roni teng napa kok utangnya kathah? Riyen niku kula nate keblowo. Lah napa melok multi level kapokmu ka? Lha wong utangnya pancen wong gegeden karep kok nggih napa mboten? Duit-duit sejuta biar dadi 2 juta. Golek anggota 7. Bar niku koncone dhewe ditlekek kabeh. Waduh ngadol apa-apa dijol tempone duwite ilang diapusi terus muni nang masjid kula nyuwun dipun paringi zakat kula gharim. Lah apa utange kapusan. Gharim niku dingge ibadah utawa minimal barang mubah. Jadi utang sing ora dingge maksiat saged dipun tampi nggih. Nyapa kok teko gharim barang niku terus mawon. Bitolantun anggur-angguran wakola lan dawuh sapa Allah Ta'ala ingfiru khifafan wasikolan sing penak diapani ingfiru khifafan wasikolan ingfiru budalo ngaji sira kabeh ingfiru budalo sira kabeh marang Gusti Allah khifafan khalih rasa enteng wasikolan lan rasa abot pun niku dinten tenanan. Budal ngaji mbuh rasamu entek, mbuh rasamu abot. Budal ngaji mbuh aras-arasen, mbuh semangat. Budal ngaji mbuh kepeksa utawa rada isin. Tapi ya kadung diampiri ora budal ora ape. Lho, wong niku lek wis budal jasate budal niku regane larang. Ngapunten ngomongne salat. Sujud nika termasuk rukun napa mboten? Gathuk ditempelke di bumi tempelke sajadah niku termasuk rukun napa mboten? Upami di dalam pas sujud jenengan mboten maca subhanallah rabbiyal a'la niku batal mboten salate. Tapi lek jenengan maca subhanallah wa bihamdi tapi bathuke ora disujudke batal apa mboten? Batal. Berarti raga sing sujud ina wonten ngasanipun Gusti Allah niku penting. Mulakno pengajian model daring karo sing teko langsung niku beda. Ini kok ibu-ibu zaman musim corona mumet kabeh gara-gara daring. Nggih napa mboten Bu? Akhirnya kon mulang mboke dhewe-dhewe ya anak kira bilang mboke mesti ngejak tukaran. Arep masak tukaran kon marahi anake. Sing kono tukaran kowe kiriman tugas. Itu tugase akeh mboke mumet. Pun infiru khifafan wa siqalan. Awake budak abot ya panggah budak, endang ya budak. Sing penting tandang ku asile piye urusane Gusti Allah ten mawon. Kula nggih ngoten kok ngaji penting kula waca manut perintahe Gusti Allah. Kula piyambak niku mengke dadine piye terserah. Tiang-tiang sing ngrungokne dadine piye ya terserah. Sing penting kita sampun nglampahi napa perintah. Pun cekap nggih. Faqala ta'ala infiru khifafan wa siqalan. Pun titik. Al-fikratu syairul qalbi fi mayadinil aghyar. Tahipun bayi musunan al-fikratu utawi pikir. Al-fikratu utawi pikir-pikir iku syairul qalbi lakune ati fi mayadinil aghyar ing dalem pira-pira lapangan kabeh makhluke Gusti Allah. Wong duwe rasa ben amprih uripe tata nek ngarani kon pikir.
Kita kan nggih kulino pikir-pikir ta nggih. Al fikratu utawi pikir-pikir iku syairul qalbi lakune ati. Jadi atine mlaku mikir kuwi lek masalah fikrah, masalah pikiran kuwi mlebune nek endi? Maksude jarak radiuse teko pundi? Fi maya dinil agyar isone gur teko makhluke Gusti Allah. Jenengane mutemu. Jangkauan pikiran kita hanya sebatas membahas makhluke Gusti Allah. Tidak akan mungkin mampu menembus Gusti Allah. Jadi orang itu dhewe mikir-mikir Gusti Allah kita piye ya kira-kira. Dhuwure sepiro boten mampu al fikratu sayyirul qalbi fi mayadinil awliya. Pikir-pikir kita sedaya niku lumakune ati yang hanya terbatas dalam lingkungan makhluke Gusti Allah. Pun saged dipun tampi napa mboten. Jadi lek awake dhewe mengenal Gusti Allah ya lewat sing didadekne Gusti Allah. Ai fil aghyari tegese ing dalem kabeh saliyane Gusti Allah. Sing dirani aghyar berarti saliyane Gusti Allah utawa makhluk wahya utai aghyar. Iku makhlukatullahi pira-pira makhluke Gusti Allah. Ya wis wit-witan kewan, menungso, malaikat lan saliyane. Wa masnu'atuhu lan pira-pira kegaweane Gusti Allah termasuk gunung segara minas samai bayane langit wa ardilan bumi. Pun saged dipun tampi nggih, pikiran kita hanya terbatas masuk pada aghyar utawa makhluk Gusti Allah utawa mikir langit karo bumi wa ghairihi manan liyane sama wal ard. As-sabihati kang den serupake fil mayadini kelawan pira-pira lapangan. Wa fi nuswatin ing dalam suwiji nuskha mayadini utawi dawuh mayadinil aghyar utawi dawuh mayadinil aghyar iku jawalanul qalbi tegese negar-negare ati. Enten sing keterangan nuskha, keterangan liya. Sing dimaksud mayadinil aghyar niku jaulanul qalbi, negar-negare ati. Jadi ati niku lek digar niku digambane kaya digare jaran. Kenapa kok digambane lapangan? Karena lek digar niku mesti adoh. Itu kalau digare pitik potong wis mangkane kono munteke. Tapi jenengan bayang kok sing ucul niku jaran, kira-kira namung muntek napa teko pundi-pundi? Atine awake dhewe niku lek kadung digar teko pundi terus napa bisa teko kono teko kene wis mikir lek oleh sugih piye oleh sugih apa rapi telu iki tiang-tiang lek mikir tempone wong emlah lha lek digar kan kaya digare jaran ngendi-endi disasak. Lah kok ngoten Mbak, aku jaranku lek ucul medeni ya. Nanti jaran kula ucul niku teko sampai teko ringin rejo. Mlayune teng aspal. Tapi yang balik malih entuk maunah. Diralah ya ora tabrakan karo truk. Tapi bar yang awak lemes. Pun saged dipun tampi nggih, mayadinil aghyar au jaulanul qalbi. Sing dimaksud aghyar utawa makhluk saliyane Gusti Allah kuwi sing digambane kaya negar-negare ati, digare ati. Digare ati niku enek sing bayane kaya digare jaran ning lapangan. Bisuno fil makhlukati ing dalem pira-pira maceme makhluke Gusti Allah. Wa anwa'il mukawanati lan pira-pira wenane makhluke Gusti Allah. Awake dhewe iso mikir sak rena-renane jagat iso mikir. Terus napa mboten? Kayak pesawat iso. Wis mikir teko ngendi iso. Itu lek kebu sapi barangnya ra iso mikir. Mulane ya dituntun mulane goblok apa manut dituntun kaya kebu. Wa anwa'un kawanati lan
pira-pira wernane makhluk Gusti Allah istikhrajin karena ngetokake istikhrajima karena ngetokake barang dia akan tetap ing dalam makhlukat minal ulumi saking pira-pira ilmu. Dengan kita mempunyai pikiran bisa mempunyai ilmu yang tinggi wamalan barang ing tawat kang kelempit alai ing atase makhlukot minal ibari bayani piro-piro tulodo wal ayat lan piro-piro tondo. Ada pertanda apa saja, ada ibarat apa saja, wong niku lek iso mikir-mikir malih pinter. Al-musilati kang nekake ilang ilmi marang weruh billahi kelawan Gusti Allah. Mulakno pikiran kita niku lek pikirane wong apik niku kena dingge dalan kita malih ngerti sedaya tentang ilmu akhire saged celak wonten ngarsanipun Gusti Allah. Kaya ngaji ngeten iki lek gak iso mikir niku mengke yo kene gunane sing lebih gede tapi lek iso mikir ning omah. Oh iya, aku kaya krungu dawuh siru kendang budane Gusti Allah sifafan wasikolan enteng yo budal abot yo budal. Lalu aku masalah perkara apa ae kok urusan karo perintah Gusti Allah ora usah terlalu banyak pertimbangan. Niku prinsip bu, awake iki nek urusan karo Gusti Allah, urusan karo barang apik, ora usah kakean pertimbangan. Contoh, benjing tanggal 3 doso budane ngawi, wis ora usah piye nggih insyaallah Bu. Udah. Tapi lek arepe mikir barang sing elek, arep nglakoni barang sing elek, kudu berpikir 1000 kali. Contoh, arepe rapi. Iyalah bojone niku sugih tapi ora gelem dijak ibadah. Piye ya lek tak rabi aku kok malah ora iso salat. Karena bojone wegah ibadah. Apa meneh duwe bojo kuat tapi agamane Kristen. Iku perlu mikir napa pokoke ndang dirabi dhisik. Lah dhewe kok syukur dirabi terus ban malah dadi wong Kristen. Kok syukur dirabi tempune malih ngalang-alangi ibadah. Lek urusan ibadah enggak usah banyak pertimbangan, tapi di luar ibadah harus berpikir 1000 kali. Ilal ilmi billahi ta'ala wa ma lan barang lahu tetap kedue ma min sifatil kamali bayani piro-piro sifat sempurna. Wanu'udil jamani lan piro-piro sifat keindahanipun Gusti Allah dari pikiran-pikiran kita sing saged ngolah ngalihne ati. Maksudnya sing ngolah ngalihne ati niku Gusti Allah, tapi lantarane pikiran kita harus tambah ngertos sifat kamale Gusti Allah. Kita ngertos lek Gusti Allah Maha sempurna. Contoh ngeten. Upami Pak Roni niku nggunakne pikiran sing dadi ning ilmu terus dingge dalan nyedhek ning Gusti Allah. Cik roh irung niku lho wis iso muni ya Allah, Gusti Allah ingkang Maha sempurna. Nah kok ngoten Pak Roni, untunge kula kali Gusti Allah diwehi irung sing parane jungkel. Leres napa mboten? Lek upama irunge arep Gusti Allah digawe ndangak engko lek udan piye? Untunge digawe wong kadang maido. Teng jerone irung panjenengan enten napa niku? Wong pilih tok enten rambuté Mbah. Jenenge rambut irung niku kok digawe niku terus anggur-angguran mboten. Setiap Gusti Allah gawe mesti enek manfaatnya. Ternyata penyaring dari hal-hal hawa-hawa sing ora nyocok nek jerone awak.
Contoh enek bledug mengke disaring karo ulune irung. Terus mengke lek sekira barang niku ora cocok mesti wong-wong niku wahing utawa gebres. Terus napa mboten? Berarti gebres niku ngguwak penyakit. Lek cik iso gebres iso wahing alhamdulillah. Oh anak wahing kuwi ngguwak penyakit to. Dan masamu ngguwak apa? Sakitipun Nabi nggih. Ya ini ku mulakno kabeh iku lek roh nek tasik roh irung tok wis langsung muni Allahul Kamal. Gusti Allah Maha sempurna. Wa nu'til jamali lan semerap sifat keindahanipun Gusti Allah. Contone pamane Pak Sabirin lunga nang Bali gede parin ae. Pak Sabirin lunga nang pundi? Teng Bali lah kok enek wong niku putih. Resik ngaten-ngaten nang mboten wong Bali ngoten. Ganti kalah wong kaya ora gawe suwak. Wong ora gawe suwak. Kuwi lek Pak Ren ki ngaji hikam ora kok pikirane jorok. Lek pikirane jorok krana wonge ora ngaji ya Allah, Gusti Allah ki lek sing gawe ki indah. Lah wong kok iso putih kaya ngono sing gawe Gusti Allah. Ngono Pak Ren soleh roh tulis kudu roh ya Allah wong sing gawe Gusti Allah. Tapi aja bolak-balik dirohne terus. Kepanggah muni Allahul Jamal, Allahul Jamal. Wis pisan ae ora usah golek jamal-jamal terus. Sakitipun tapi nggih. Dadi lek roh wong putih kuwi sing wong putih kuwi sing gawe Gusti Allah. Ya roh kok simpangan enek wong wedok kok irunge wangi kaya manuk betek kuwi sing gawe ya Gusti Allah karena Gusti Allah Maha indah. Mulane enten makalah Gusti Allah niku Maha indah, mulakno seneng-seneng napa seneng karo barang sing indah niku dadi wong wedok arepe upakara omah. Jadi omah dicat sing ngapi ngarepe dhewe taman, ngarepe dhewe sembarang karena Gusti Allah demen barang sing indah. Terus napa mboten? Lek Gusti Allah ora demen barang sing indah swarga barange elek. Dadi ora diwehi midodari ana diwehi wong tuwek-tuwek ngono ae. Nyatane teng swarga eneke napa? Dari bengawane saka susu, saka madu, sembarang indah. Masya Allah, benjing Pak Roni. Niku lek menjenengan teng swarga ambene saka emas berlian. Pas Pak Roni turu letane sandinge midodari takon kabeh nyuwun napa. Kira-kira nyuwun napa niku lek ditanya. Lah marakno ae dhewe rong munggah swarga, marakno bingung. Menane ten makalah urusan swarga ora kaya sing dibayangni. Sepindah malih swarga niku ora kena dibayangni ning pikirane dhewe. Dan contohnya niku umpama jenengan enek midodari 70. Pak Panji ditangkoni ngono kok Pak Panji bingung kula nyawang jenengane wis bingung lho sangke ayune. Malah ra njaluk apa? Karena wonge urung ning swarga. Lah wong Bengawan kok susu kabeh. Engko lek ngombe sak timbo brewet nang Mrendah ora enek. Wong ning swarga ngombe ora marahi wara. Pas napa enten sing wong iku dungu ya ora enek. Wong ning swarga kok ngentut. Ora enek. Gusti Allah Maha indah, mulakno swarga digawe seindah-indahnya. Pun paham napa dherek? Jadi jenengan ajeng merias rumah niku lek gawe ilmu malah duwe ganjaran tak saponane wong Gusti Allah demen barang resik. Nah, wong lanang sing dimaksud barang resik kabeh didol. Wedhus didol, peda didol, motor didol. Dalile dhewe ngajar Mbah Bas Gusti Allah demen barang sing resikan iki jenenge ngapusi karo makolah.
Jadi maksud resian ki keindahan ora kabeh didol ngoten. Banu utilan biro-biro sifat al-jamali. Banu util jamali lan biro-biro sifat keindahanipun Gusti Allah. Mungkin panjenengan nek sumerep barang indah langsung kemutan sinten Gusti Allah. Niki nggih tenger ngeten. Wis sakniki nggih contoh pisan sing terakhir contoh. Balik nang Pakri. Roh turis sing wonge kulite putih tur ya Allah. Kuwi sing gawe sinten Gusti Allah. Dilalah aku karo Gusti Allah wis diwehi sing halal manggene teng pundi nang omah. Berarti mulai kembali langsung golek sapa? Tujuan ini ku berarti lek makolai bener. Tapi mengke lek mulai kembali mbasan mulai ke omah nyawang bojone nek niku berarti klenu. Masya Allah, bojoku kok ora kaya turis lah, malah keliru pisan. Tak ketiban tapi ya, terus mugi-mugi kita dipun paringi ati sing saged mirsani keindahanipun Gusti Allah melalui makhluk-makhluke Gusti Allah. Tamanku bar ngaji sesuk ngene iki wong rekreasi kabeh. Neng segoro, neng pantai, melihat keindahan alam, terus bunyi Gusti Allah Maha Indah. Orang mulai sampai lali salat, jenenge memelintir makola. Nanti neng segoro ndelok keindahan, lah kok salatmu mbok kosor karo mbok jamak. Niku jenenge orang ndelok keindahan tapi maksiat. Ketimbang tapi ya, mendingan neng warungnya mangan sing enak. Wa ghairi dzalika lan liyane mangkono-mangkono kang kasebut faida tafakkur. Kang diteri. Faida tafakkur mongko kalane pikir-pikir sapa wong. Wong niku gelem pikir-pikir fi wujudil makhlukati ing dalem pira-pira wujude makhluke Gusti Allah hada mongko nuduhake ing wong zalika ing mangkono-mangkono. Dari kemang mengkono ya Allah tafakkur at-tafakkur dari kata tafakkur apa dari kata tafakkur mengkono pikir-pikir ila wujudi maujidihim marang wujude dat yang wujudake makhluk wong niku lek gelem pikir-pikir wujude makhluk Gusti Allah tandane gelem pikir-pikir sapa sing dadekne makhluk niku. Angel lho, ini angel. Saat ini kalau IPR mawon, mungkin bar iki ditutup. Panjenengan upami roh kentus, sumber kentus apa mboten? Niku lek jenengan pengen roh kentus terus pengen kelingan Gusti Allah mungkin piye lek pikir-pikir. PR niku nggih, kita roh kentus ben roh zalika tafakkuru ila wujudi maujidihim. Piye ya aku roh kentus terus ben aku iso tambah cedhek karo Gusti Allah roh lek sing dadekne kentus niku sinten Gusti Allah. Kuwi kudu ngelem kentus dhisik. Ya napa mboten? Ya kentus iki kok ya iso wetenge melentas meletus. Oh alah, tak tamatne tempone Gusti Allah sing gawe iku jan istimewa. Kuwi kok enek kewan sing rada mbeling arep mangan kentus nek wetenge ngelang di plentusne ben ketok kemli. Oh, tempone gedhi wong sing ngalih. Sedaya kewan duwe daya napa pelindung. Mulakno iwak lele diwehi patil sing jenenge kentus wetenge iso kentus niku nggih ngeden-ngedeni Bu ya. Karena wong petita-petiti kadang nek nyeluk kaya kentus sebentar. Padahal niku dilindungi, nggih keamanan. Terus kok harus lagi ini suarane ngoten niku ya wedi lagi. Terus suarane kentus wong ae dhewe niku lho. Kentus mencolot ae dhewe melok. Mencolot nggih napa to? Ora yakin ibu-ibu kok dipencoloti kentus wonge ya mencolot wong krana gila. Niku bentuke kentus piye amprih awake dhewe malah tambah demen karo Gusti Allah. Berarti ora entuk maido niku mawon iki
Nah, kita itu manfaatipun mungkin-mungkin kanthi nopo kanthi dosa kakek saya katakanlah nambahi semangat kita ibadah masanya Gusti Allah ateges ora didadekake wong sing kakehan alasan. Amin amin ya rabbal alamin. Maka tenau bahwa kita tutup saja. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah. Akhiru qawli hada. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.